dhateng Bapak Ahmad Yakti ingkang kawula mulyakaken lan sedaya jamaah rutinan jagat ingkang kawula hormati wabil khusus dumateng Mbak Nur. Alhamdulillah wonten dalu menika kita saged kempal malih wonten rutinan malam Ahad. Alhamdulillah niki Mbak Nur niki termasuk semangat nih. Iya. Mbak Nur ya semangat ya ngundang malih ya mugi-mugi rezekine ya lancar. Amin. Lan kita sedaya lancar rezekine, dagangane laris, dagangane mumbruk kaya wonge. Jadi sedaya mau mugi-mugi lancar rezekine kersane damel sangun ibadah niku nyelot semangat nggih. Karena kadang tiyang niku arep ibadah gak semangat nih mergo kadang yo pas gak patek duit. Harus kini lancar nih semangat. Artinya gak semangat mergane repot nyambut gawe pados rezeki kadang oleh arepe budal ngaji wis kesel. Lah muga-muga kabeh semangat tur rezekine lancar ndadosne tambah semangat, tambah istiqomah. Amin amin. Jadi ibadah iki yo perlu, sangu iki perlu. Jadi nyambut gawe niku yo perlu. Makane sing ngaji ngen kula niku lak saged sing ngaji kalih kula niku saged to niku nyambut gawe ini tambah semangat. Aja mergo ngaji terus bare aras-arase nyambut gawe. Karena niku bagian dari damel sangu ngaji sambil damel sangu ibadah. Jadi nyambut gawe ini ya dadi ibadah, ngajine ya ibadah. Jadi aja terus mergo sering melu ngaji aku malah akeh diomongi kon akeh nih dikir, kon akeh nih apa jenenge salat sunnah terus akhirnya aras-arasen nyambut gawe mboten. Tapi aja kebablasan nyambut gawe nih. Nyambut gawe tok sampai lali niat awale nyambut gawe ing ibadah malah akhirnya nyambut gawe tinggi mergo tinggi sugi-sugian mboten. Dadi semangat nyambut gawe yang tumut-tumut ngaji ulang niku tapi ampun supe niate damel sanggung ibadah. Alhamdulillah niku wau terang. Kalau kadang yo mikir jenengan wis gak usah mikir konsumsi, wis enake ibarate apa jenenge tiwul, wis sugone tiwul gak usah bingung golek-golek. Gak usah dadak ngenek-ngenek. Kula anggap niku pun ngweki panggen damel ibadah, ngweki panggen damel dakwah, damel ngaos. Nggih matur suwun sanget. Sedaya mawon. Mbak Nur ini bolak-balik nih. Alhamdulillah. Sedaya mawon nggih matur suwun. Jadi mula kei panggon ngaji niku pun saweneng. Mboten usah mikir lintu-lintune masalah konsumsi. Masalah raga niku mboten usah. Pokoke wong-wong niki yo sing budal niku yo lillahi taala gitu. Lillahi taala niat ibadah ora kok ngarep-ngarep subuhan mboten iki. Wis niate ngaji. Lah niku budal pun sami wareg. Lah sakniki sering kula sampeyan tiyang sakniku mboten enten ditane luwe keluwen teng griya mboten enten panganan insyaallah mboten enten. Dadi ibadah ngaji niki estu-estu lillahi taala niat silaturahim niat ngaji sareng-sareng. Terus suguhan-suguhan sing damel kula ini mboten usah mikir diistimewakan ini mboten usah padha-padha mawon apa entene ya niku enggak usah dihitung. Bismillahirrahmanirrahim. Ing aos ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapane wong ning langsung man arada ayyakuna fi dhilli arsyir rahmani falyakun zahidan. Niki dawe teng kitab ngeten ya. Sapa wonge pengin esuk neng akhirat nggih. Neng akhirat niku entuk iyup-iyupe Gusti Allah. Makane nek donya niku lak iso dadi wong sing zahidan. Zahidan iki cara basa biasane pesantren nak ngarani zuhud. Lah zuhud iki piye to? Mu'ridun bi qalbihi anid dunya. Atine niki lho aja sampe ati niki dados ati sing nyantol nek donya ngoten.
aja dadi ati sing kumantil karo bondo donya. Duwe tapi ya tenang. Ya, duwe donya tapi gak kepikiran donya. Lah niku termasuk wong sing iso atine ngoten niku, insyaallah niku benjing dados tiyang sing ketika nek dina kiamat niku karo Gusti Allah diup-upi. Dadi atine tenang, ya meskipun dadak nglatih. Kadang awake dhewe kepikiran piye iki carane golek duit ben akeh piye. Lah ngono didem-dem, ya Allah lho rezeki iki wis diatur karo Gusti Allah. Tugasku ki mek gur nyambut gawe, masalah hasil iku wis ditentokne Gusti Allah. Dadi ati iso tenang lah didem-dem ngoten. Tetep nyambut gawe kados wau ngaji kalih kula sing semangat nyambut gawe, aja ndadekne malah kendor nyambut gawe mergo ngaji, semangat. Tapi urusan bondone hasile niku sing tenang. Tenangi wis iki masalahe hasil niku sing netokne Gusti Allah. Aku dagang sedina suwengi full dagang lak karo Gusti Allah ini. Wa sayahliku akhiruha bil khirsi wa tulil amali. Umatku niki sing awal-awal nggih, umate Kanjeng Nabi sing awal-awal niku dadi umat sing bejo mergakne tiyange bodho gelem zuhud ya. Tiyange bodho gelem zuhud. Wa sayahliku akhiruha bil khirsi wa tulil amal. Terus umate Kanjeng Nabi sing akhir-akhir niku mengke nggih. Sing akhir-akhir umate Kanjeng Nabi niku bakal dadi umat sing rusak. Nyapa dadi rusak? Mergane bodho semangat karo donya. Dadi semangat iki donya lali ibadah. Makane wau kula sampekne. Lah awake dhewe kerja niku aja kumantil diniati donya, nyatono ibadah. Aja dadi tiyang sing ngeten iki wau. Dadi umat sing rusak mergane terlalu semangat masalah donya. Watulil amal. Terus terlalu kedah. Jadi rusake umat Kanjeng Nabi sing akhir-akhir niku mergo bodho atine terlalu kumantil dunya, ora iso nggawa masalah rezeki. Nyambut gawe semangat iku wajiban. Tapi urusan rezeki aja terus diwangen-angen sampai arepe dikir arasa-arasen, arepe salat arasa-arasen mergo mau mikir dunya kemeng wayahe ngene ya. Sesuk ngene ya. Dadi angen-angene gur ngono, hitung-hitungan sesuk hasilnya kudu semene-semene. Wong hasil gak iso nentokne awake dhewe. Tugase mek gur nyambut gawe. Dadi bar nyambut gawe longgar, tinggi ibadah, tinggi zikir, tinggi ngaji, tinggi terus, tinggi budal nyambut gawe ngaten iki, tinggi silaturahim. Terus kok nyambut gawe neh hasil wis diserahne Gusti Allah. Niku lho termasuk ati sing siap dadi ati zuhud ngoten niku gak kumantil nek donya. Man arada ayyakuna hisabuhu yasiran fal yakun nasikan li nafsihi wa ikhwanihi. Terus sapa wonge pengin sok ning akhirat niku hisabe mek gur dilut gampang. Jadi ketika dihitung amal iki mek gur dilut, oh iki amal iki apik mlebu swarga. Dadi ora dadak diinterogasi karo malaikat. Niku carane piye? Carane niku ketika nek donya niku sing sering-sering nasihati awake dhewe. Dadi awake dhewe dikoreksi dhewe sing sering ngoreksi niku. Sering ngangen-ngangen kesalahannya awake dhewe terus diperbaiki. Ojo ngangen-ngangen kesalahane wong liya sementara kesalahan awake dhewe gak tau dikoreksi. Lah lek saged ngoten niku insyaallah benjing ketika teng akhirat niku hisabe mek gur jilut terus mlebu swarga. Jadi hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Dari Sayyidina Umar ngoten. Awakmu ki pumbung nek donya niku hisaben. Hisaben masih koreksinen, hitung-hitungan amalmu sing elek-elek iki piye iku perbaikono. Hisabe ngitung-ngitung amal niku. Nek donya ki ndang hitungan dhewe awakmu. So nek akhirat sehingga awakmu ki hisabe hitungane enteng megane wis mbok dandani nek donya ndang mbok hitung. Aku kayak tahu salah ngini, iki lah tak terus niki salah, kudune tak perbaiki. Biar tahu salah ngini, kudune tak taubati ngono. Jadi aku isane ngene iki mergo nglakoni salah ngini, kudune tak dandani.
Dadi uripe iki bendina dandani awake piye ben dadi luwih apik. Niku ndadekne penake hisab nek akhirat. Makane tiyang niku lak teng akhirat hisabe gak penak, mulai hisabe kok wis gak penak. Artinya gak penak ngene, ketika hitung-hitungan amal iki karo malaikat kok wis ketoke diinterogasi. Ya awakmu kok ngene iki apa kok ngene. Wis iku tanda-tanda iku bakale cilaka. Berarti lo terusnya mesti kok gak lolos sih timbang lolos. Artinya gak lolos akhirnya mlebu neraka. Jadi ketok tiang niku kok hisab perhitungan amali, proses perhitungan amal iku wis ngetokne. Ngetokne kisuk hasilnya piye niku ketara. Jadi ketok iki kok bakal mlebu swarga apa neraka niku pas dihitung niku wis ketara. Lah nek wong apik niku koreksine mek gur dilut, oh beres iki wis kono swarga. Nah, carane diantarane kuwi nek donya niku ndang menghisapo dan ngitung awake dhewe kesalahan-kesalahane dan dikoreksi. Oke. Terus man arada ayyakuna al malaikatu zairin lahu falyakun waro'an. Khairu dinikum al waro. Niki dawuh Kanjeng Nabi ngene. Wong lak pengin pengen dikunjungi malaikat. Malaikat sing nggawa rahmat niku. Niku carane dadi wong wirai. Wong wirai iki wong sing ngati-ngati. Ngati-ngati urusan apa? Urusan halal haram. Dadi lak entuk panganan, entuk rezeki niku dipikir. Golek rezeki barang niku dipikir. Ketoke iki haram, yo gak usah diterusne. Ketoke iki entuk bondo kok haram utawa sak ngisore haram syubhat. Niku lak iso aja dikonsumsi, nggih. Niku jenenge wirai. Ngati-ngati nek masalah halal haram terutama masalah panganan utawa barang-barang sing dikonsumsi niku jenenge wirai. Ngene lho. Barang niku halal apa haram niku wis rasane secara dunya niku padha. Nggih. Yo mending halal ae mergane kingko rasane padha ya, rasane padha. Nah halal iso akhirate gak resiko. Nah, ibaratnya padha-padha wareke yang mending golek sing halal. Benjing teng akhirate gak resiko. Lah haram niku wareg tapi bermasalah iku mau panganan. Wareg tapi bermasalah. Awake dhewe iki mangan iki rata-rata gak kuat rong piring gitu. Artine ngeten lho. Wong awake dhewe kadang gur nuruti kebutuhan mangan bendina sak piring, momo isuk sore ya serong piring, tak awane 3 piring. Ngono kadang direwangi sampai golek haram iki kan iku bangetan to nak udzubillah. Haram niku ketoke sederhana dipangan malah ya wis ngono, tapi resiko mburine niku lho Kang abot iki resiko mburine. Resiko mburine tur niku mengke panganan niku lak haram niku nggawa resiko akhire awake niku biasanya jak ibadah yo angel. Rasa-rasa seneng, tapi ajak maksiat yo semangat. Biasanya ngoten gawane niku lak perkara haram. Makane estu masalah panganan, masalah duit niku diperhatekne entuke kondi. Terutama dagang. Dagang niku sakniki tapi sing gak sing luwih angel iki lak dadi pejabat, dadi pegawai, kon gak korupsi uang lah. Apa biyen niku asline pedagang niku angel, pedagang iki termasuk angel kon golek apa halal nek gak ngati-ngati angel. Kadang dagang niku resiko ngapusi yo an. Ngapusine ngene, ya kados sing tak ngene. Kadang kulaan, kulaan pomone rego 1000. 1000-an. Delalah teko omah iku barange cacat. Arepe gak ngomong nih cacat iki ya haram, tapi lak diomong nih cacat iki kok payune malih murah. Kadang malih ngapusi barang cacat gak normal munine normal. Dan itu termasuk penyakit pedagang iki kadang ngoten niku. Pedagang penyakit ngoten niku. Lah niku hal-hal seperti niku ampun dilakoni, ojo dilakoni. Karena niku iso ndadekne bondo niku haram. Ya wis resikone pancen dagang ya kadang berarti kadang rugi supaya ngalami rugi ngoten niku ya diterima meskipun ning ati iki ya abot. Megane kuwi
panjang ketentuannya ngoten niku. Dadi nak dagang ya aja ngapusi. Tapi saat ini sing kuwata sing bermasalah kita berita-berita medsos iki para pegawai, para pejabat ngentekne duwite wis ora karo-karuan. Lah niku lho nggih, ya alhamdulillah muga-muga awake dhewe slamet entuk hidayah entuk tutup. Kadang yo mikir jane, terus ngono kuwi duit sampai miliaran dikorupsi, triliunan dikorupsi. Cara bayangnya tuh sarap diki apa, mangan bedino ya sakmono, ngomong mobil wis duwe terus kuwi angen-angene ditumpuk gitu. Ben kaya koron. Arep iki ketika dhek mati bondone cik, kok gak mikir terus nek dhek mati bondone cik terus nyapo nek kono ngono. Gitu, nek kono ya gak iso nikmati ngomong kuwi ning bank disimpen triliunan. Lah gak kebener iku malah bikin akal anak-anake. Gitu. Hasil koyo ngono terus arep piye neh dikirimne malah cilaka. Dikirimne iki jariah ya jariah barang korupsian ya. Kodone ngirimi masalah iki malah gitu. Nah, kira iki dikirimne di sedekahne iki kae lho barang colongan ya di sedekahne ra teko. Ya. Ya dadi jariah sing apik niku gitu. Lah niku lho. Dadi wong wirai mboten ngoten niku. Jadi pejabat niku sae mawon diniati berjuang, jadi pegawai niku sae mawon diniati berjuang. Tapi lah rawan resiko, ya niku sing kudu ditangani dengan cara wirai, mau ngempet. Awake dhewe iso muni ngene mergo gak ngadepi duit miliaran, gitu. Cara nek ngarepe yo bingung. Iki cara aku garek tanda tangan erek-erek 1 miliar, gitu. Tapi iki jelas iki statusnya jane yo korupsi. Tapi lah aku gak tanda tangan ya ora entuk apa-apa. Lha piye jajal? Tak ngadepi ngono iki. Awake dhewe iso muni oh duwe aja korupsi ngene mergane gak ngadepi nek ngarepe. Gak ngadepi duwite. Cara korupsi wis mbuh piye transaksine pokoke curang lah wong-wong. Sampai tanda tangan lho tak transfer 1 miliar. Lha piye jal? Garek tanda tangan 1 miliar. Oh iki 1 miliar to pejabatnya kelasnya miliar puluhan miliar kan sampai triliunan. Kalau udah tanda tangan 10 miliar gampang, pokoknya ini beres izinnya itu gampang tak transfer kan. Ngono iso ta? Lah niku awake dhewe alhamdulillah gak petuan model ngono kuwi. Makane kadang awake dhewe gak petuk duit miliatan ya disyukuri mawon. Makane kadang duit miliatan iki statusnya ya medeni ngono kuwi. Nggih, makane lak ndonga aja syukur ndonga sugih mawon. Muga-muga nggih kegembaran rezeki sing halal lan barokah. Jenenge barokah iki gak enek lagak kok barang halal. Dadi awake dhewe wis garis pokoke kula nyuwun rezeki sing halal tur barokah Gusti. Berarti niki insyaallah sing haram nedo. Makane haram niku ora barokah. Dadi njaluke ngoten halal berkah ngoten lho. Artine barokah iki nggawa kebagusan berkah iki. Ya, kebagusan sing akeh, kebagusan sing luar biasa niku jenenge barang sing barokah. Halal niku lak carane bener sesuai syariat, tambah barokah niku berarti hasilnya niku nggawa kemaslahatan, kebaikan sing oke, termasuk nggih apa ngopeni anak, delalah anak iki malih dadi anak sing soleh-soleh. Dadi anak sing bakti nggone wong tuwa, sopan nggone wong tuwa. Ngoten niku lho jenenge bondo barokah ngoten niku. Nggih. Estu pokoke aja ambisi. Ya Allah Gusti jenengan dadekne tiyang sing sugih, korun ya sugih, Fir'aun ya sugih. Tapi ya ora barokah. Makane nak donga Rabbana atina fid dunya hasanah. Dunyane apik, akhirate ya fil akhirati hasanah. Makane tiyang niku lak kadung kebablasan kesenengan donya, niku kadang dungane niku ning atine ya donya terang. Makanya teng Quran kok dicontoh nih sebagian tiang itu sampai dungane Robbana atina fid dunya wa malahu fil akhirati min khalaq. Sampai saking senenge donya ki njaluke donya tok sampai lali njaluk akhirat niku saged mawon tiyang ngoten niku nggih. Artine saged itu bisa terjadi lah awake dhewe niku gak mikir. Artinya aku pengen donya wis ati iki ditopenani lak njaluk tapi urusan dunya mergane saking senenge dunya sampai njaluk akhirat niki lali. Lah niku bahaya niku. Lek iki menjual sugih tanpa mikir akibate niku bahaya. Nggih. Kathah tiyang akhire dadi sugih tapi gak mikir
agama, orang laksanane agama mergo gak mikir akibat. Oke, tenanan iki korun kecerita niku, enek sing ngalane bondone korun wong kafir niku. Jadi korun niku asale cik melarat ya sregep nyambut gawe ya pengen sugih ya ndonga sugih. Tapi bahasa mung sugih entuk perintah konggone Nabi Musa berdasarkan wahyu dikon zakat. Bahasa mung zakat ora gelem, nggih, malah mitnah Nabi Musa, omonge Nabi Musa ki nglakoni zina. Lah niku akhire dadi cilaka gara-gara seneng kenemen karo bondo donya sampai wani mitnah Nabi. Padahal Nabi niku wong ngejak apik ngongkon sedekah, ngongkon zakat. Lah niku lho bahayane bondo akeh sugih tapi ora halal, ora barokah. Utawa halal tapi gak barokah. Koron ki mengasale nek nyambut gawe dhewe halal iki duwite. Kira nyambut gawe. Nyambut gawe koron ku asale terus sugih. Gak gelem zakat lagi mulai tadi bondo haram sebagian. Lagi gak barokah asalnya halal gak berkah gak gawa kebaikan. Makanya jaluke bondo sing halal tul barokah. Nah jadi tadi bondo haram terus akhirnya malah sesat mani mitnah Nabi Musa. Lah niku contone bondo ora barokah. Asalnya halal malah gak jadi halal malah akhirnya wis ngoten niku. Makane njaluk estu bondo sing barokah Gusti, bondo barokah. Terus man arada ayyaskuna fi buhyu hatil jannati falyakun zakiran lillahi billaili wan nahar. Sapa wonge pengen duwe omah nek tengahe swarga, ya dadi gak mengko nek pinggir-pinggir jarane. Dadi swarga ki ya nek pinggir nek tengah ya nek nggon tengah ya nggon pinggir. Pengen entuk panggon omah nek tengah surga niku carane piye? Falyakun zakiron lillahi billaili wan nahar. La iso niki sing akehne zikir nek awan lan wengi. Dadi wong sing zikir Gusti Allah awan wengi. Insyaallah entuk panggon nek tengah swarga. Cara Kediri nek tengah kota kan yo rame penak fasilitasnya luwih penak yo nek donya kan ngono. Lah iki pengen entuk nggon penak ning swarga. Swarga iki penak kabeh, tapi sing pengen luwih penak nek carane pengen entuk nggon tengah. Carane kuwi ngakehno zikir awan lan bengi ning gone Gusti Allah. Ya zikir sing cendhek-cendhek elek wong kan sallallahu alaihi Muhammad atau astagfirullahalazim wa la ilaha illallah, tapi di istiqomah nih. Awan bengi ngoten niku zikir. Jadi kadang aja dia mikir, timbangan yang ngerumpi tak zikir. Meskipun kadang gak betah ngempet ngerumpi gak betah kadang itu. Tapi terus kadang mosok ya keseringan ngerumpi. Jadi kadang ya dihitung, aku cuma ngerumpi kira-kira 1 jam, 2 jam. Jadi zikirku lah iso luwih lah. Ngerumpi ya betah, maksudnya zikir ora betah. Tapi mang menit terus tekluk, itu gak zikir. Tak ngerumpi jalan-jalan betah sampai isu loh, gitu. Ya istighosah atau la ilaha illallah wis master kabeh. Sholawat awal di semangat, terus beri-beri wis turu. Tapi lah jagongan sampai subuh sampai isuk betah. Lah ngoten niku. Dadi kadang awake dhewe iki jagongan cangkruk ngrumpi niku ya dipikir, artine pikir iso iki duwe penyeimbang. Aku mung wis ngrumpi sakmene. Nek iso ya tak imbangi zikir sakmene. Ben gak kalah ngrumpiku karo zikirku. Minimal ngoten minimal. Syukur-syukur iso gak ngrumpi terus zikir tok. Sae neh niku. Tapi lek cek bakal ngrumpi rasa-rasa jadi dipertimbang nih ya Allah, aku rasa-rasan betah pirang-pirang jam mosoke zikir ora betah. Jadi napa kados dek iki lho kudu duwe penyeimbang. Awake dhewe lak rong iso napa jenenge mareni maksiat niku minimal imbang ono karo nglakoni taat. Dene mun contone ngrumpi rasa-rasan betah 1 jam 2 jam. Wes tak imbangannya aku tak zikir 2 jam berarti kuduan ya. Ben ora uripku mek gur capetane elek tok. Rasa-rasan tok kan ya elek to umpamane. Iki kudu tak imbangi zikir. Sapa ngerti kok zikirku iku iso menghapus rasanku. Ngoten lho arep-arep niku. Jadi lek orang iso mareni nglakoni maksiat iku jenengan imbangi damel nglakoni taat ben imbang iso. Jadi cara malaikat imbangi ini rasa-rasa 2 jam
awake duwe sing diandalne. Kula nggih dikir 2 jam kok jajal ditimbang. Kan menawa luwih abot ada lumayan to. Jadi gak mekur catatan awakmu rasa-rasa 2 jam. Aduh terus bingung. Kita ngimbangi apa ya kurang duwe terangin rasa-rasa turu ya aku. Jadi kan ya subut lah kowe. Jadi subut lah ngaji barang. Jadi arep-arepe ngaji ini iso ki awake dhewe iki napa jenenge akhlake niku nyelot api. Raketang sithik-sithik nyelot api. Dadi nggih wau nggih ngoreksi awake, nggih neliti awake kesalahanku ning ndi, tak perbaiki. Terus man arada ayat khulal jannata biwari hisabin fal yatub ilallahi taubatan nasuha. Sapa wonge pengen mlebu swarga tanpa dihisab langsung bleng jruntul ngoten. Lah niku carane dadi wong sing taubatan nasuha. Berarti ngeten. Lak diomongne taubatan nasuha niki berarti wong niku sing dimaksud niki wong tau nglakoni dosa. Artinya wong iku tau nglakoni dosa jek duwe kesempatan mlebu swarga tanpa hisab. Meskipun wis tau nglakoni dosa. Carane piye tobat? Jadi ojo sampai awake dhewe arep tobat niku kadang minder. Ojo sampai ngoten niku. Apa yo aku nemen iki dosaku weh. Tobat maneh kok isin arep budal tobat. Utawa tobatku kok ditampa dosaku akeh. Ojo ngoten Gusti Allah niku memberi kesempatan pokoke urung mati utawa matahari urung terbit kok kulon awake dhewe jurit matahari selama urung terbit kok kulon niku tobat ditampa. Tapi lak matahari wis terbit kok kulon niku meskipun wong iki urip niku tobat wis gak ditampa. Nggih. Makane alhamdulillah bendina cek kaitan to aman to matahari. Nah niku berarti awake dhewe cek duwe kesempatan to tobat. Nah, tapi mendung yang ngono muncul kok kulon itu bahaya ya. Makane matahari itu munculnya kok kulon ngene ceritane iki. Nek zaman akhir iki matahari arep metu kok kulon ki asale gak metu pirang-pirang dina gak metu. Mendung ya peteng makanya bahaya lah mendunge ndonga muga-muga kaitan. Jadi pirang dina kayaknya matahari terus muncul kok kulon. Ya lah. Muncul kok kulon. Lah wis kok kulon iki tobat wis gak ditampa. Makane kuwi apa lak pengen mlebu bleng swarga tanpa dihisab niku monggo sareng-sareng tobat, niat tobat yo nglakoni tobat. Salah-salah sing biyen kesalahan dosa-dosa sing wis muga-muga diampuni resik sehingga awake dhewe iso mlebu swarga bleng tanpa hisab. Jadi wis gak ditekoki malaikat tanpa hisab wis gak ditekoki. Jadi buku amalmu dikoreksi mboten salah wis kono mlebu. Mungkin nah akhirat kono duwe tandha, oh iki tandane ngene wis gak perlu dihisab, duwe tanda pengenal nggih. Sing malaikat iki akhire paham gak perlu dihisab wis mlebu kono. Man arada ayyakuna ghaniyan. Lah iki lho. Iki mesti semangat iki. Sapa wonge pengen dadi sugih. Ya, sugih wis semangat aku sugih. Sapa wonge pengen dadi sugih. Fal yakun radiyan bima qasama lahu Allahu wa li ghairihi minal mali wal jahi wa ghairi dzalik. Sapa wonge pengen dadi sugih tenanan dadi wong sing ridho nek ati iki legawa ridho dengan pembagiane Gusti Allah. Pembagiane Gusti Allah ning awake dhewe lan pembagiane Gusti Allah ning gone wong liya. Ini lak pengen sugih. Dadi awake dhewe iki nek ati legawa ya seneng alhamdulillah aku wis didadekne karo Gusti Allah duwe rezeki sakmene disyukuri ridho. Tur lak nyawang wong liya niku ya ridho. Ora kok nyawang wong liya kabeh. Nah, tapi kae duwe ngene, duwe omah luwih apik timbang aku. Gak terima aku ning ati. Nah, ini gak kena. Lak pengen dadi sugih tenan ya ridho karo pestene Gusti Allah ning awake dhewe. Tur nyawang rezekine wong liya niku ya ridho. Ora malah hasud, ora malah iri, ora drengki. Ngoten lho. Niku lak pengen dadi wong sugih sejati ngoten niku. Wes niku mengke uripe ya tau wenang ngoten. Dadi gak banding-bandingne bahkan entuk duit sakmono, aku nek gur sakmene wes iku tambah lara kabeh ning ati kok. Nggih, lara kabeh ora tenang uripe.
akhirnya berstatus fakir sejati lah ngoten niku. Fakir sejati piye duwe duit pira rumasane panggahku kurang. Fakir kan maknane kurang to butuh to maknane. Dadi rumasane iku panggah kurang, duwite panggah butuh, duit pira. Makane niku karo sing dialami dhewe gak trimo, artine gak rido karo pestane Gusti Allah. Karo sing diduweni wong liya ya gak rido, kaya dikeki ngono ya karo Gusti Allah kei rezeki ngono ya. Sehingga nek ati iki gak rido, dadi lak nyawang awake dhewe iki rido, nyawang pestane ning gone wong liya ya rido. Iku dadi sugih sing tenanan, ya. Iki didhawuhne ngoten niku. Man arada ayyakuna ma'allahi faqihan falyakun khashi'an. Man arada ayyakuna hakiman falyakun aliman. Sapa wonge pengen dadi wong sing bijaksana. Dadi wong bijaksana iki lak nentokne apa-apa gak sembrono. Ngomong wae keputusan bareng gak sembrono. Pengen dadi wong bijak niku carane dadi wong sing pinter, dadi wong sing alim. Mergane gak enek ceritane wong itu terus bijak mergo ngawut niku gak enek. Bijak niku mesti yo mikir untuk menentukan keputusan dengan bijak iku mikir. Makanya lak pengen dadi wong sing bijaksana niku yo diilmoni. Lah awake dhewe niki sing utama ilmu niku yaitu adalah ilmu agama, nggih. Liyane niku lak wis ilmu agama sing pokok-pokok terpenuhi lagi belajar liyane gak apa-apa. Jadi lah ilmu agama sing pokok-pokok orang terpenuhi, nah iso aja tinggi kesibukan liya dhisik, tinggi belajar agama nih bab salat dan sebagainya. Lah engko nyolot pinter ilmu agama niku insyaallah nyolot dadi wong sing bijak. Dadi nak nentokne apa-apa ngambil keputusan iki gak ngawut, gak sembrono niku jenenge wong sing bijak. Man arada ayyakuna saliman minan nasi fala yadhkur ahadan minhum illa bi khairin wal ya'tabir fiha min ayyi syai'in khuliqat wa limadha khuliqat. Lah niki yo penting nah iki. Emang sing dadi perhatian lak pengen dadi wong sugih iku carane napa? Ridho karo pestane Gusti Allah, ridho karo pestane wong liya. Terus niki nah yo penting nah niki. Lak pengen dadi wong slamet nek donya iki. Nek donya nih, akhiratnya insyaallah selamat. Nek donya termasuk niki pengen dadi wong selamat, niku carane ngene. Carane ojo nyebut nih wong liya kecuali awakmu nyebut nih kebaikane. Ya, makanya kayak dari wong dadi gegere medane napa? Ngumbar kesalahane ya, salahane wong liya digosipne rono rene rono. Akhire gue geger. Omone si A gosipnya si B, si A ngomong nih si B tentang wong liya pokoknya. Terus B ngomong nih C, akhirnya teko gone muter deh teko gone sing bersangkutan akhirnya konangan. Sopo sing ngomongan ngono akhirnya, jadi tukaran kan ngono. Makane, ikut termasuk wong sing gak selamat ngono kuwi. Nyapa ngomong nih wong liya tapi ngomongnya eleke. Lak pengen selamat niku ngomongno wong liya tapi omong apike utawa minimal meneng ae. Nah, jadi nak pengen dadi wong selamat iku aja ngomongne tentang wong liya kecuali ngomongne tentang apike. Jadi iki umpama kabeh ya. Ya muga-muga mawon kabeh nih. Sing sitok ngomongnya apike sitoke ngomongnya apike sitoke iki salah nak rukun malah seneng gitu. Koma jenengan krungu awakmu diomongi kene nglakoni ngene apik-apik. Iki otomatis sing diomong iki akhirnya seneng karo sing ngomongi, gitu. Ya seneng karo sing dikabarne mau. Awakmu ngomongi si sergep sedekah ini. Jelas iki sing diomong akhirnya seneng karo si A. Terus ya seneng karo sing ngomongi. Mergane ngomongne tentang hal-hal sing api. Tapi lah ngomongnya hal elek, engko teko nggone sing diomong nih akhirnya muring-muring. Lah kok iso ngomongnya aku ngene genti sitoke ngombar elek sitoke, gitu. Urus ngono dadi isine iki hubung-hubungan tukaran, wis sitoke balas didampet aku diomong ini ganti ngomongnya ning ngene sitok. Kae padahal yo ngene wis terus nyebar. Akhire kabeh iki kena elek kabeh. Sitoke ngomongnya wis merembet teko ndi. Lah niku gak selamat iki ngoten niku. Nggih, gak selamat mergane napa? Ngomongnya eleke wong liya. Lak pengen selamat menengo utawa omongno apike wong
liya. Terutama tiyang lakon ninggal ya, niku aja diomong eleke. Aja diomong eleke karena dia sudah berurusan langsung karo Gusti Allah, awake dhewe gak perlu ngoreksi eleke. Dan itu malah sing cilaka sing ngomong nih, sing diomongne wis gak berpengaruh karena dia nawa jenenge wis urusan karo Gusti Allah. Dadi nek enek wong sing mati ki lak iso disebut api-api. Ya meskipun awake dhewe kadang roh yen ngakoni elek iki gak usah disebut nih wis kematian. Urusane pun kalih Gusti Allah. Lagi nak padha uripe, ya tukaran kuwi lah padha uripe nak nyebut eleke. Nek mati kan gak iso bales. Lah niki pengen selamat nyebut apike wong liya. Terus wal ya'tabir fiha min ayyi syai'in khuliqat wa limadha khuliqat. Lah pengen dadi wong selamat niku termasuk ngiling-ilingo. Aku ki kok penggawe aku ngenyek wong liya, penggawe aku ngelokne wong liya. Wong aku ki lho. Lah dipikir-pikir niku bahan dasarku mbiyen niku saka sperma. Sperma ki yo gilani. Kok ngono aku penggawe aku ngelek-ngelek wong liya, kaya-kaya wong liya ku gilani ae. Padahal aku dhewe iki yo gilani wong aku ki kok sperma. Kabeh kan kok sperma to. Lah dipikir kan gilani to awake dhewe kan bahan dasare. Tapi kok ngelok-ngelokne wong liya kaya-kaya wong liya ku sing gilani, padahal awake dhewe iki yo gilani. Terus ngiling-iling neh walimadzah khuliqat. Timbangane ngelok-ngelokne wong liya eling-elingen awake dhewe. Awake dhewe iki didadek iki sakjane kon nyapo to? Apa didadekne kon maidu wong liya? Apa didadekne awake dhewe iki mekur kon golek bondo ae karo Gusti Allah? Kan mboten ngoten. Awake dhewe niki didadekne Gusti Allah niku kon taat nenggene Gusti Allah, ora kok kon maidu wong liya. Lah niku wau makane enek istilah tobat ki ngoten niku wau. Kane rata-rata awake dhewe ngalami ngono-ngono kuwi iki to. Makanya maidu, kayaknya kesenangan dunia kebablasan rapat gelem ibadah. Lah itu kabeh mau carane ditobati, lak pengen mlebu swarga tanpa kisah. Nggih, niku insyaallah. Cekap semantar yen saking kawula mugi-mugi manfaat damel kula panjenengan sedaya. Monggo niki lak badhe setangklet bab ngaji. Yen kayane nek sing tokok niki duwang mboten enten sing takok mboten. Saiki lak ngelek-ngelek awake dhewe piye? Piye maksudnya ngelek-ngelek awake dhewe? Ngelek-ngelek awake dhewe terus bare karo cerita-ceritane disebar-sebare piye, Mas? Ngeten. Wong iki ngelek-ngelek awake dhewe nek ngarepe wong liya iki yo gak oleh. Gak oleh haram yo gak ngomongnya jelas hukume haram. Dadi elek awake dhewe aku tahu nglakoni ngene iki gak usah dicintakne wis, laknya tobat iki tobat wis pendemen. Wis urusane sing roh Gusti Allah tok. Mergane napa Gusti Allah ki nutupi ketika awake dhewe maksiat niku karo Gusti Allah gak disebar-sebar nih. Ora diumumne. Berarti Gusti Allah nutupi kesalahane awake dhewe iki. Buktine Gusti Allah gak nyebar-nyebarne. Kok awake dhewe nyebarne eleke awake dhewe niku ya termasuk dosa. Nyebarne elek awake dhewe iku dosa, nyebarne eleke wong liya niku dosa. Dadi kok aku upamane jenengan nyeritokne awake dhewe ning gone wong liya, terus karo wong liya disebarne. Iki sing salah ya awake dhewe barang, nyapo dadak cerita wong liya aku mbiyen tau nglakoni dosa ngene-ngene. Kadang iki wong critane ya karo bangga lho sing anu ya. Kadang sing wis usia-usia rumasane wis rada tuwek itu bangga. Aku mbiyen jek nom-nom wah ngene bau anggalan tak sakmene botol kaya bau din. Oleh bangga. Iki gak usah jane lak tobat mawon. Gak usah dikabarni nek wong liya biyen tau salah ngene-ngene kecuali wong liyane niki posisi untuk curhat umpamane sowan ning gone kiai. Kiai niku kula siyen nate nglakoni maksiat ngeten. Niku pengen tobat pripun. Lah niku mboten masalah, niku maksude njaluk dinasehati, njaluk solusi. Tapi lah kowe guru kuliah cerita-cerita pone sampe dibangga-banggaan nyeritane elek awake dhewe tau nglakoni ini. Niku gak oleh dosa niku. Jadi ngumbar eleke dhewe iku ya dosa, apa neh ngumbar eleke wong liya. Nyapa? Kok enten dawuh mergane min sunnatillah niku diantarane
sunate Gusti Allah utawa tindak lampahe Gusti Allah niku Gusti Allah niku nutupi eleke makhluke, nutupi eleke manusa. Dadi lak pengin apa jenenge niru sunnatillah sing bab niki niku aja ngumbar eleke dhewe apa ngumbar eleke manusa. Mergane Gusti Allah gak ngono kuwi. Gusti Allah ki nyimpen eleke manusa nglindungi. Apane awake dhewe umate Kanjeng Nabi Muhammad niku diantara kelebihane ketika nglakoni maksiat niku karo Gusti Allah gak diumumne kesalahane. Karena diberi tobat, jadi gak diumumne, lak tobat dihapus pisan karo Gusti Allah. Jadi aja mbok umum-umumne. Wis tau nglakoni salah ya teko tau nglakoni ditobati ngene. Jadi gak oleh ngomongnya elek-elek dhewe gak oleh. Oh monggo bagian sampai malih. Monggo yang istri menawi takut. Ya, cepet teko. Nggih. Gak usah izin cepet teko. Lamun enten cekap semanten. Apa? Teko lho. Yang jamaah atau ambil itu kayak konten ada Pripun pripun yang jamaah? saat jamaah. Hari itu kan akan singgane aja Oh, ora ngebeki lari asih. Oh, mboten ngebeki larian ngoten to. nggih. Ngarepe di enek gudang-gudang ngoten to. Enten niku jamaah sah tapi gak entuk keutamaan bab baris. Bab barisan jamaah. Kan ngeten to. Jamaah niku ganjarane 17 derajat. Niku ibaratnya podo-podo 17 ini ya beda-beda. Pemene ngene. Bedane ngene pemene kula ngomong ngene ya. Sing gelem jamaah tak opahi 17. Pemene iki to. Tak opahi wis ngene, sing gelem jamaah tak opahi 100.000. Gitu. Niku podo-podo 100.000 ne enek $100.000, enek $100.000 rupiah. Kan kok beda to nilaine, paham? Podo muni omahe ganjarane salat jamaah 17. Iya podo 17 tapi beda-beda tergantung niku wau kondisine. Sitoke gelem baris sret kebet nek ngarep niku berarti dhek jamaah entuk 17 derajat sak barise barang niku kehitung 17 sempurna jamaah. Nggih, umpama melu kok awal ket mulai takbiratul ihram imam dhek ndang takbiratul ihram nyusul imam. Terus barise yo apik trep. Terus gerakane ora ndisi imam sesuai. Niku iso entuk 17 sing sempurna. Lah nek apa iki meng enek baris nek ngarep gak gelem ngebeki gitu. Mutang. Niku berarti ganjaran 17 barisan dhek gak entuk gitu. Yo pangke entuk 17 jamaah, tapi gak iso sempurna kaya sing terpau. Niku lho nggih. Niku gak iso. Terus diantarane baris nek jamaah niku lak salate salat iadah niku mboten sah gak baris niku. Jadi ngene contohnya adai jenengan wis salat zuhur gitu. Wis salat zuhur terus pas liwat masjidnya salat zuhur ternyata. Ini kan sunah melu salatnya niku sunah jenenge salat iadah. Tapi diantarane ketentuannya sholat yang ada niku kudu masuk ning barisan. Nah dhek mencil saka barisan jek sing kosong terus gak mlebu barisan niki gak sah lah sholat yang ada. Jadi niku tergantung kondisine nggih. Lah pomo jamaah biasa normal sholat fardu niku yo kelangan keutamaane barisan. Keutamaane barisan. Tapi ini silang. Apa? Sing lanang apa? Lanang karo wedok beda to. Sing utama lanang karo wedok gitu. Oh ngeten to. Mboten kok beda sing dibeki, lak barisan tetep dibeki barisan. Cuma lak sing wedok niku utamane sing komburi, artine luwih ngedoh ke wong lanang jarake niku lho ngedoh. Tapi nek ngene kan kiwa tengen masjid rata-rata. Musolane kiwa tengen ora ngarep mburi to kene. Aran kiri. Lah, kiwa tengen iki san padha. Padha ora wirih tengen kuwi. Lah, Kiwa tengen
sing lek wong wedok nek kanan pun nek kiri. ora sing Oh. utama iki sing nek mburi apa ya sing nek ngarep mudaan nek ki Oh ngeten masalah utama niku ngeten lho utama maksude antara barisan ngarep mburi nggih. Sing luwih utama. Tapi lak mencil ko barisan iki tetep gak oleh keutamaan. Jadi barisan endi yo bakal dikebeki dhisik niku. Jadi jamaah ki aja mencil ko barisan, ngoten lho. Lah nek masalah utama ning ngarep mburi iki nek wong lanang niku sing utama sing paling ngarep, ngoten ning mburi dhewe niku sing engkrit. Tapi niku tetep entuk fadilahe barisan pokoke genepi gotang-gotang ini ki wae lho, nggih. Dadi sing gak entuk fadilah iki lak mencil dhewe gak gelem genepi gotang niku. Ngene nggih, dadi lak jek nek gotang-gotang digenepi. Tapi rata-rata jamaah nggih sing kathah niku lak sekitar mriki urusan barisan iki rada sak-sake ngono gotang-gotang. Nggih to. Dadi kalau sak penake lah jare. Lah ngomongnya bakulan Mas, Mas. Ngomongnya bakulan kok duren. Duren kuwi tak ngono piye. Sing peduli iki wajib dijoli, Bra. Duren entah tapi muni mateng ngono. Piye apa piye? Karo ae. Karo. Ngene, yo karek iki mun transaksine piye panjenengan tuku duren entah apa tuku duren mateng. Ora ada transaksi dapat tuku. Lah nek dikete kok dituku ki yo gak kena disalahne pemogur menang-menangan argumen, menang-menang pendapat. Lah aku tak ada buat tuku kok yo wis lho. Lah aku mesti mbok tuku. Lah iku sing bahaya kalau sak itu. Pelem barang. pelem nang bahaya bahaya Basa girune kok. Apa bosok? ketoke utuh tapi jero setan nih Oh niku anu. Lak kaya buah ternyata jerone bosok gitu. Iki lak pedagange roh ya jelas gak oleh. Artine gak oleh iki pedagange roh. Lak padha gak ruwe iki gak wajib dijoli. karo Karo. Nek gak wajib dijoli, pomo ternyata bosok nggih. Niku mboten wajib dijoli. Lak padha gak ruwe lah bakule tahi gak roh. Lak bakule roh didol normal bosok mon. Lah iki yo sing salahane bakule. Tapi lak padha gak ruwe perkara sing model ngoten-ngoten niku gak kewajiban anu niku, gak kewajiban ijoli. Enggak wajiban. Jadi pokoknya nek njobone zahire apik ya wis niku. Dadi gak ijoli. Termasuk kaya adol iwak momene iwak hias, apik kok njaba dibakno jerone iwak iki gering dilut mati niku gak ijoli sing ngedol. Nih. Wah, angel cara kon mreksa sing bakul dhewe kadang yo ora ero ing jenenge. Nah, urusan sing ngoten niku mboten iso. Tapi lek babakan umpama baru golek bati sak bebas to Mas. Oh, bakul iki golek bati sak bebase oleh. Oleh ya. Ah, oleh dadi pomo kulaan 1000, delalah payu didol 3000 itu ora masalah. Kok sing kok gelem. Oleh sing niku gelem golek bati itu ora masalah. Sing gak oleh kae bakul bahan pokok umpamane kene beras apa nih? Yes beras, minyak, atau wis pokoke sembako bahan pokok. Dadi musimnya larang diduwelikne. Engko regane ben tambah mun. Dadi musimnya paceklik, musimnya angel beras umpamane. Iki ketoke mundak-mundak malah diduwelikne ben nyelot larang regane. Terus kok akhirnya bahasamu harganya wis 3 kali lipat temen lagi ditokne. Iki lho sing gak oleh ngeten iki model golek bati akeh tapi dengan cara ngeten iki sing gak oleh. Lak normal, pomone bakul HP kan duduk makanan pokok niku. Duduk bahan pokok, bakul HP, bakul gelas, bakul opo ngono. Niku digolek bati pira sembarang. Sing enek urusan niku lak bahan pokok terus dengan cara sing curang niku wau. Musimnya larang malah didowuline ditimbun nek gudang ben nyelot larang pisan kumbah sampai seluwarang ditok nih lagi lo golek bati sing gak oleh ngene iki ya niku sing sini ikhtikar niku haram Yo, saya kira ning nggon gabah ora oleh ya Mas. nggon gabah panene dhewe ora masalah Lek kulaan. Lek kulaan. kulaan pokoknya pas harga normal ngeten iki ya harga normal terus ditimbun nggih terus bahasamu larang ditok nih niku mboten napa-napa nggih Gak apa-apa. dadi Oleh ya.
pancen nimbune niku ya nimbun apa jenenge pas musim biasa ngeten lho nggih, pas musim biasa. Nimbun mboten masalah. Tapi ada yang duit. Oh, ora masalah nimbun duit. Nimbun duit ya nyeleni lho. Nimbun duit nyeleni jenenge. Itu dulu susah. Oh. Duit orang Indonesia. Saya tinggi masalahnya. Jamur Ya wis, kuwi nglanggar aturan pemerintah ya gak oleh nglanggar aturan pemerintah. Pun mungkin manfaat dalam bulan itu anjana Deus subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa khutbal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma sabbit imanana wa islamana. Allahumma khtimna bi husnil khatimah. Allahumma ba'idna min hubbid dunya wa jami'il ma'asi wa jami'il sifati rada'il. Allahumma na'udzu bika min asy-syaitanir rajim wa min 'adzabil min akhirah min syarri khatimah wa min 'adzabil qabri wa fitnatihi. Allahumma taqina bidukal 'alimin. Allahumma habbin 'alaina fi sakaratil maut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma 'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni 'ibadatik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina min ahlil 'ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil syarri wal dhar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, begini kita sedaya lan monggo kita lan pada kita lan sak menggilan sedaya anak-anak kita lan keturunan kita lan dulur-dulur kita lan keluarga kita lan sedaya rekan kita lan tangga-tangga kita. Ya Allah, mungkin sedaya-pun mungkin panjenengan dados kenjang ingkang saleh salehah, ingkang husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khotimah, ingkang panjenengan ridho fiddin wa dunya wal akhirah. Ya Allah, Allahumma taqabbal du'ana wa mustajib lana du'ana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mainnya komputer. Operator dia operator. Loh, apa nih iki? Kurang nih jenenge. Kurang garing mana? Kurang garing. Kita boleh limo. Mana masih? Goreng. Masih. Kurang tahu goreng mah gitu. Goreng.